Ndut, lah wite kok malih gedhe. Lah wis pirang tahun to, Pak No? Lah anak 15 taune ya senek to. Ya mesti Patrawit urip ora lah ndak gedhi piye to? Lah tapi nggumunku kok padha ngono lho. Padha piye maksudnya? Padha wite. Lah ya, Wis aja kakan cangkem, apa meneh ngetokne swara. Aku butuh konsentrasi arep ritual. Genah. oke. Endut, sing dimaksud Pak Noi padha piye to? Padha wite ndeng-gendeng gambar rungone to, Mang. Tapi bener Pak No, Ndut. Nak kuwi wit, sitoke gedang goreng. Kuwi lagi beda. Biu, gedang goreng sakmono gedene ndahne lek marem di. Marem yo ndang duntal ngono to. Kowe ra njaluk. Lah, Aimu ngono. Endut. Arep nandi we? Nguyo. Napa to nguyuh barang iki? Bombe ye nguyo ora oleh. Gak wis, gak ngelak aku. Ya ditoki. Nek sikil aku ki lho. Aimu. Pak No nang kono apa golek jangkrik to, Ndut? Ngawur ae. Kuwi nang rawa wit kuwi lho. Lah mosok wit telo sakmono gedine. Nek ben ngobrol indasmu. Lah kok ora metu. Lah tibake kleru. Lah wae ndi Pak No? Cangkemmu meneng gak iso to? Lah sing bener ya iki metu beluke. Piye, Ndut? Delok. Lah ya, malah diobok-obok iki. Tapi kok pusing ngono? Maklum lah, wis enek 15 tahun. Wis saiki ayo